ngaturaken jenengga ajrengipun Pak Rakimin Tugu saking Rega Kulon sedalem gaha Pakdhe Parno. Oke. Bapak Yawang saking Jaten Kendang Sapi. Oke Pakdhe Parmo Kumis saking Belungan, Pakdhe Hartono saking Rateng Bangorejo. Oke Mas Jayadi Bonwaru. Saking calon Gehat Catawis. Kasopati Sikut, Pak Setyo Blandongan. Oke Mas Paimul saking Dabung. Ingatan monggo Pak Sulaiman Nabi. Pak Sulaiman Nabi saking Galeh. Pakdhe Pono saking Jarak Cikalenggang. Pak Kadi Pak Bajang Buan Waru, Pak Satrianto. Bengkelipun saking Sikut. Atur kata kulon kasih. Bapak Sadino saking Butuh Banaran Bapak. Oke kata kulon sepuh. Engkang saking Prakidul Gawar anak sangat. Anak sangat engkang kakak tergadu. Saking Was Kita. Saking Bose Waskita. Ugi Pakdhe Warman. Saking Jati Sumo. Mbah Radi saking Bedhe, Mbah Parno. Patingan. Ugi RTN Bandaran. Iya, monggo. Kelor telu kidul telu, RT kidul. Iku saknyatane gunjang sepreti nangun mongter poh angurin ini tong muni inarong kirongan merasap kami nasib Oh.
jroning ati tansah kelingan kembange nesra kudu ati rino wengi setiaku kang tak arah kejanggan kurit iki matur nyuwun Mbah Nyamin.